Kelambi biru batik abang senajan lorek barang tinggalan aku rabi ayu bolak-balik ilang enak rabi elek tonggo gak doyan rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu tak sawang kok goyang-goyo gawe tranyo ing atiku cewek ayu isih elegan agawe ati ku tansah kasmaran yen dalu ora bisa turu aku muntah sakelingan cewek embatu cewek embatu seleramu gawe gelaning atiku cewek embatu cewek embatu kapan boyo aku dadi bojomu kaya ngene wong lagi gandrung nang omah mikir atiku tambah bingung cewek batu teko gunung age gawe atiku lewung nang batu ketemu cewek sing rupane ayu tak sawang kok goyang-goyo age gawe tranyong ing atiku cewek ayu isih legan agawe atiku tansah kasmaran yen dalu tansah krisikan ora bisa turu aku tansah kelingan cewek embatu cewek embatu seleramu gawe gelaning atiku cewek embatu cewek embatu kapan boyo aku dadi bojomu kaya ngene wong lagi gandrung nang omah mikir atiku tambah bingung cewek batu teko gunung age gawe atiku lewung
Bismillah ngedong buka sejarah manungsa patutan Bapa Adam lan Ibu nglakoni tapa ana jero guwa Garba suwene 9 wulan 10 adeno amodho nangare ayo alam donya ami jile bayi gotra anungsa kakang kawadhyari sing lair bareng sedina kinangkung Ibu Pertiwi Bapa angkasa saking ora kuat dolor ngadepi coba nganti lumenser teko panggonan kang sing sigar dipangan wong lanang nyangsang sajroning jangga sing sigar dipangan wong wedok dadi payu aduh sing dicontoh dolor Bapa Adam lan Ibu Hawa analika semono ana nggone awarga saking gedene coba nganti mangan buah koledi dilaknat karo sing kuwasa modho nang alam aduh apa iki lak wis jamane akeh manungsa ilang nalare padha mamerno nek ambisine padha rebutan benere dhewe luwe nek ana butuhe ngalor ngidul pamer donyane omonge molo sampe modot lambene
jare wong saalam donya sing pinter dhewe yo ngono iku nek akibate kadung ketumpangan donya lali sana pamiline sapa sing disenengi dianggep dulure tapi sing gak disenengi dianggep munsune sugih durung sepira wis ketok sumbunge padha karo ndodono kebodohane ngrasani wong liyan wis dadi penggaweane tapi gak gelem grabak terusno dhewe ngapunten dulur kajenge kula terusen kok mboten enak ngirapak jitoke dhewe uang niku ngeten lho nek introspeksi diri mboten sampai nyalaken wong liya digerabak awake dhewe mawon oh aku ki salah sih lha apa aku nyalano wong liya wong urip ngoten niku sing penting bergaul karo kanca sing apik kanca akeh seduluran akeh eco contone kaya kula ngeten iki panggawean kula nek awan nggih ten pabrik nek bengi nglodruk ngeten iki kanca kathah nggih nuwun sewu kula awan enten penggawean pabrik bayaran pun ketok paling di saulan 4 juta ngapunten nek melu lodruk ngeten wah sak mainan ngeten iki 1 juta tapi mboten ijen wong papat mboten apa didang padha krasa ayo mas wis bengi mlaku ngeten kencu bayarane 250 tapi nek tangan jangket ngene iki sesen iki 250 nek loro 500 tambah sekel niki 750 tapi nek jangket kabeh tiba geblak ayo dangdut pas talon-alon rondo manggon ngarep omaku duwe anak papat tapi yo jek ayu dhek pengen ngomong karo aku tapi aku wedi karo bojoku arek SMS nang nomere HP-ku dino kemis ngajak mlaku-mlaku bareng dikduk jantungku timbang bingung-bingung tak gowo nang jero gerdu dina Jumat arek ndoleki aku terus ngomong mas endi bayaranku kok ndelala konangan bojoku aku disaduk kenek tapilatorku kanca-kanca aja tiru-tiru aku wong wedok gampang cemburu iku kabeh emek critane awakku supaya kidungan iki dhek tambah lucu namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun pangapura
ngene iki nyambut gawe jen betam-betano. Isine gak karon tapi Mas Isin tak lakoni ae. Nek gak tak lakoni dandang iso nggoling barang. Dicelat wong wedok ndek omah. Ayen para eso jagone gloro rame suarane pating kemroso toleo elmu nganti kepethu kanggo sango yen wong besok sangengene emas ngolon parane amano ing ngoceh ana wit-witan pating ceruwit gojekan gawe rame donya saisine kaya ngene dik rasane tempe kaya kentang dibumbu rawon kaya ngene rasane wong nyambut gawe kaya wayang digawe lakon jelem dentak gentung jelem dentak gentung klathok dentak klathuk klathuk kon niku ketara nek wong gak ngerti aturan gak sopan niku menemban yo dirungokno cok nek gendenge wis entek kon niku lha apa joget entek lereno termasuk mangenak dadak terus wis kok kelathuk termasuk ngene ya apa Us nek nurut aku panjang iki sirih ati mbek awakmu sirih ati gak seneng mbek awakmu termasuk salah leku joget salah olehmu joget joget ndi Us kono ya nggo kene klathuk-klathuk coba ngaliyo rene kene liya ajake mesti gak ya karo kene masih tateng tengi kon ayo gak ngono kon iki ngomong mbek sapa sih cok panamu wis engko ae Gunung Kulon Mas kabare muni terowongan udan gereme tambung guyon ojo ditemeni kaloyongan sinambi nangi tak gentutuk jelem tak gentutuk jelem gentak klathuk gentak klathok opo sih cok kok iso gak enak hei kok ini gak iso joget paling ora kok mergo joget aku nggo kene klathuk nggo kuno klathuk terus ngene ae ya apa kok nisane gak ketok mudune nang nisor kono aku joget kono ya nisor kono jogetan nisor aku wedi diperkosa Nuriyah gendeng apa niku nganu to nek diperkosa babal lah berarti aku kudu joget nduk nisor jogetan nisor kono jago nisor panjake karo ya karo gak ketok nisor gak ketok ta nganu to aku beres-beres yo temen-temen aku temen kok kono lho sembarang sak anakmu kono ya kena ndolek nggon sing rata kepengin sepi nang kebon kono ya apa rek iki ditonton iya aku wis awas waduh ya curah Malang ayo layong ngene dik layangan mono dasar anteng
jelem-jelem, entak jelem-jelem, entak jelem-jelem, entak jelem-jelem. Lah apa sih, Cok? Loh, mang jare kok kene gak enak klatuk-klatuk, kene klatok-klatok. Saiki kene istri jelem-jelem. Kok niku ngewo yen jane kok. Kok iso ngobong Kasim iku lha apa? Oh salammu wis joget kene-kene njaluk rono sing enak, kepengin jelem-jelem kebacut ta. Kok ndak kandhane Us. Aku wis gak tau joget, aku menggos. Hanya praisuwe kan gata-gapan. Lu kata-gapan kakekmu ku. Oh iya sih. Maksud sing kene tok lho gak tau melok kene. Lah yo iki kait pertama main kok kene gomblo. Oh ngono iya iya. Dan alhamdulillah. Dina iki Us. Iya ya. Marga budaya aku ki menggos-menggos. Terus ditoto sik napase. Aku tak njaluk banyu di situ wong. Wong jek enom kok menggos-menggos iki lho. Nom kakekmu ngono ah. Kok nomor 30 ngono ae sih. Ya 30. Gue selekur adae. Oh selekur ping pindho. Nek aku tak ngombe bapak wong kepingin ya. Iya, gak kepingin paling ngombe banyu ae kok. Lah rumasamu ngombe apa? Meh ngombe Arak. obat tikus. Oh no. Os. Iya ya. Bang iki marga budaya main nggo segunung. Iya termasuk kampungmu dhewe. Kok oleh omahku segunung. Lah aku mang mampir nggo namu kono gak ketemu. Mampir apa wong kon jujuk kene. Kon kurang ajar bebelamu angel kene gampang ngejek teko tagak arek iki. Ya gak ngono sepurane aku mang repot. Termasuk dalam hajatan ruwah dusun atau sedekah. Sedekah dusun. bumi. Iya iya iya. Dan alhamdulillah masyarakat segunung guyub Us. Iya iya iya. Gak ono sing tarian lho, segunung gak ada tarian. Gak ada tarian. Mek urunan. Oh padha ae goblok. Loh, sing tak maksud urunan gak ada tarian ditarget harus sampe ini gak sak welase. Oh iya bener iku. Lho sak welase iku lho wong-wong iki ngekeki 20.000 sukan. Iya. Kabeh 50. Tapi mek wong papat sih. Wah gendeng kon niku. Ya gak mungkin ta. Jenenge sedekah bumi mesti wong sak kampung, ngono. Tapi iku gak tak dudono. Pokok sing penting guyub rukun dijak ngene iki. Iku tak lepas dari peran penting dari Bapak Kepala Dusun Segunung. Oh, ngono. Ya ku Pak Galih. Iya iya iya. Kon ngerti Galih? Kalih. Kalih ku lak nek cara Jawane tengah wit-witan sing gedhe. Mawur. Lah apa ya apa, Cok? Maksudnya Galih ku jenenge wong goblok. Oh, jenenge wong. Lah kon gak ngomong jenenge wong. Pak Galih ki mang melok mlaku kirapu kono. Oh, jalan sehat. Segunung tak wahno mlakune ambek sing wedok wis ngene iki kan. Kae untuk perabatan metik iki wis ngene wong lho. Oh, sing temen lah. Dan alhamdulillah. Tapi sik semangat. Semangat Pak Lurah. ono ruwatan, ruwat model semua. Yo baru iki ono ngene iki, Bos. Oh, sik baru iki. Dari arti kata kepala dusun Segunung Galih. Apa artine Galih? Kata ga dan le. Oh iya. Ga, Gagah dan wibisono. Oh Iya, iya. wong iku gagah dan bijaksana. Bijaksana ya. Itulah Bapak Kepala Dusun Galih. Wonge nanti wonge iki. Wonge Nanti mulai. Bapak Larin, bojomu nanti Rin. Rin, Turu. bojomu nanti. Lah apa ngadoh ae? Kok tidak jaluki saweran nang ngadoh ae. Kon niku aja. Ga, itu adalah gagah dan bijaksana. Oh, ngono. Le. Liyane gak ono ya mek situ iku Galih. Oh. Iya. Berarti kalau liyane sing dipilih Dan kecuali Pak Galih. alhamdulillah dengan kepimpinan Bapak Kepala Dusun Galih Segunung bisa tambah maju. Betul. Tambah rukun. Memang itu harapan masyarakat. Iya. Ini tak lem gak nang nyawer. Kok niku lho, pikiran menuju runu tok Ora kok ae. aku berharap saweran iku enggak. Iya. Gak cocok kanggo. Gak aku. cocok. Umpama gak disawer ya kebacut ngono ae. Padha ae iku, Cok. Oh, kon niku. Cok. Apa, Gil. Us? Aku berang-berangin gak tau ketemu awakmu ya. Iya. Sik wingi aku nanggonmu. Nanggon aku. Aku padha arek loro cilik-cilik wong kelambinan putih-putih. Lho anakku. Tapi ana cucuke. Iku banyak goblok. Arek ngawur iki. Gak. Terus iku anakmu ya klebut. Anakku, Iya ya. Us. Marun aku jenenge gak kepethuk awakmu, Cok. Iya. Ya, aku mulai maru jarak 3 jam aku balik nanggonamu. Heeh. Gak kepethuk awakmu. Iya terus. Tapi kepethuk wong tuwek ngono lho. Iya. Kelambenan ireng-ireng. Oh, bapakku, Us. Tapi kok ana sungune. Iku kebo goblok. Ngawur
nganggur Usman. Iku lha apa bapakku ono sungune iku. Berarti bapakmu ya. Gak kon kaya apa-apa bapakku. Sarene ku bapakmu Kus. Iya. Tak sangoni dhuwit 100. Jawa kon Us, iya. Bapakmu kate bapakne sapa tanggep bapakku dhewe. Eling-eling bapakne kanca. Cocok. Yo. Aku ngerti cok perasaan. Wis ngono aku sik gak ketemu awakmu. Mulai aku. Balik maneh manung. Tapi gak enak cok pikiranku gorong ketemu kanca. Saking kepingine kepethuk aku. Iya. Aku balik nang nggonmu maneh. Kira-kira kate magrib paling. Lho iya surup iku ya. Heeh. Aku kepethuk wong ayu nu rambute dawa. Heeh. Bojoku iku Us. Oh, bojomu. Bojoku. Sarene bojomu, kata anggap bojone sapa-sapa, tak anggap Tak tonyo kon. ngene kon niku muring-muringan. Anak ambek bapak, apa-apa gak anggap sapa-sapa mbok anggap. Bapakmu dhewe to Iya. anakmu mergo Lah terus eling-eling. bapakne kanca. Us. Heeh. Aku pengin nang nggonamu, Dik. Oh iya, apa? Awakmu gak ono. Gak ono aku pas nang Ono arek wedok loro klambian putih. Oh iya. Tak kei dhuwit 20.000-an, Us. Iya iya iya. Eling-eling anakmu, Us. Gak Iya, iya. anggap sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Heeh, eling-eling anake kanca. Ya bener. Gerung. Padha pemikiranmu. Us, matur gak pedhom balik maneh, Us. Balik mana nang nggonku? Ana wong lanang tuwek nggae klambi ireng-ireng. Oh, iku bapakku. Bapakmu, Us. Iya. Ana sungune. Bathukmu ah. Bapakmu, Us. Iku bapakku klamene ireng biasa. Tetep tak kei dhuwit 100, Oh, Us. jenenge bapakne kanca. Gak tak anggap sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling Eling-eling bapakne kanca. kanca. Iya. Terus gak gak apa-apa. aku balik maneh, Us. Heeh. Kepada wong wedok ayu rambutnya sakmene. Oh, iku ta. Iku bojone Pak Polo nggon aku. Bojone Pak Polo nggon aku. Iku sing bojone Pak Polo. Iya, sing rambut sakmene. Terus aku balik mulai maneh. Heeh. Terus para maneh. Iya. Ana wong wedok ayu, Us. Heeh. Kulite kuning dhuwur. Oh, iya iya. Iku Oh, sing ayu kulite kuning. Iya. Alah iku bojone Pak RT tanggoku. bojone Pak RT. Iya. Wingi belum balik maneh aku. Oh, kan sik balik mana nang nggonku. Iya. Padha wong wedok ayu gawe klambi abang-abang. Oh, iya iya iya. Sapa iku? Us? Oh, alah, iku ponakku. Ana tak bojomu bongko tak usah gak petuk aku. Lho kon mangkelan ya. Lah apa Iso mangkel? ngono iki lho. Kon menemben lek ngomongmu sing jelas. Lek perkara bojo aja dianggap bojone sapa-sapa. Oh, ngono. Ayo. Iya. Kon be ngejak aku nyambut-nyambut gawe ngono, Us. Ngene lho. Heeh. Nyambut gawe iku gampang. Gampang sing ya Sing apa? penting wong iku gelem nglakoni. Aku gak dhewe jenazah lho, Us. Ah. Jenazah ya apa sih? Sing oleh teko sekolahan iku lho. Ijazah goblok. Ijazah iku. Heeh. Ngene lho. Aku yo oleh job Job apa, Us? melok sinetron. Sinetron mbok. Sinetron. Kon koyo wong negesek, Us. Yo, wong aja didelok negese, sing penting daya pikirane mampu. Daya ingati terus sinetron sing ya apa? Us? Lah sinetron iku peranane iku cuma wong loro tok. Wong loro tok. Enak, Us, gak kekeh bayarane ya. Lho, sing penting lah oleh dhuwit to. Heeh, terus perane? Loro judule iku wong sugih merantau. Heeh. Heeh. Lah sing wedok iku no omah ninggal anak siji mbobot pisan. Terus Sing lanang gak mule. dadi perane mek loro lah. Perane wong loro. Terus sing dadi wedok sapa? Sing Us? dadi wedok awakmu, Sing lanang awak. sing lanang aku. Wedoke aku, Us. Iya. Lah wong koyo ngene kok kon dadekno Wis wedok. gampang. Sing penting dipacaki dadi wis beres. Dipraktekno, Us. Dipraktekno. Dialate, Us. Heeh. Saya tak jugue. Dipraktekno ya wis gawe alat iki lho, Us. Kon iku nak kakekmu kuno ah. Iki lho wis tak dekek kudu goblok. Arek kok kurang ajar wis mandan curi. Lha iku apa, Us? Daster, Us. Lho wong wedoke dasteran. Iki tak gawe. Aku dasteran, Us. Lek kudungan cek kaya Nur kula ayo aku nang kono. Lek kudungan e. Ngene ya. Heeh, iya. Nah. Lah ngene iki sing lanang kan merantau gak mulai ya. Ngene iki
wong wedok ya apa? Ya mlaku nang wedok sing genang nek wong wedok sing apik lah ngono. Ngene. Kon niku mlaku nang wedok tabajakan. Lah ya apa? Wong wedok mlaku lho sing ngripit ngono lembane. Iya. Ngene iki. Wong ayu. Ngene. Nah, Iki lagi perawan, Us. oh. Ya bener. Lagi perawan ngene. Sik legan. Terus Lagi perawan. nek sing rondo. Di anak loro rondo, di anak loro wis rondo begagak, Us. Ngene. Oh niku sampel kok ono sing kok bakas. Lah lek wis di anak 15, Us. Di anak 15 sapa? Gak mlaku, Us, ngene tok ae. Gendeng kon gawe jane. Ngono. Iki Wis. meteng. Teng. Meteng. Lah sing lanang kan gak mulih. Iya subalen gak apa-apa. Nah, masuk apik wis. Ya. Nah. Nanti ditinggal sing lanang nyambut gawe. Kon niku susah urip pijen kate meteng udara saha lho ya. Iya, nana situ. Meteng pitu bayi pitu meteng 3 wulan. Ah, bayi pitu meteng 3 wulan. Udah rasa dhisik, Us. Iya. Oh alah. Luna suarane. Kegeden goblok. Suarane wedok ku sing apik ngono lho. Lha iku kekuran cilik ah. Iya, cilikno. Ngene. Kaya wong tuwek ini sih, Cok. Sing nyaring. Oh, nyaring. Sing enak. Walah. Angel lho, Us. Wis suara biasa ya, iso. Wis sakarepmu. Nur. Alah Nur. Kon biyen kok gelem tak rabi ngono gak kaya ngono nasib ngono. Wong kon niku wong wedok kok blakrak rabi sih. Ya lali. Kok oh alah. Kebacut Mas Bambang Irawan nyambut gawe nang luar Jawa gak eling ambek bojone. Gak kaum di anak situ aku ya wis metenteng kaya ngene. goblok wis gate ngomong metenteng wis pokoke rasane bojomu ngono gak mulih. Sakarepku sing lambemu. Oh iso mbon nek ngono. Arek ngandane kepinteran aku. Oh alah Mas Bambang di anak situ. Gak kaum anake doyan-doyan mangan senengane kaos kaki. Kok kaos kaki sih, Cok? Sepatu iki. Ya sepatu tapi anggap anakmu, Kak. Oh, anak. Ojo di anggap sepatu wisan. Dianggap anak ya. Iso. Walah. Ya kok sing sabar ya nak. Wingi awake panas tak suntikno nang kandar gak mandi. Njaluk disuntikno Mbak As pungkasane wonge lunga. Pungkasane tak boboki godhong simbukan waras. Kaget aku. Guyu buahan terus. Arek iku guyune buahan terus. Terus no. Walah Mas Bambang. Anak sampean wis kaya umur samene lho Mas, sampean gak kangen. Nek Mas gak kangen Mas. Ati aku ya wis mbokot. Kok niku ojo ngoceh, wis rasane ono sing apik ngono lho. Kok Wong rasan-rasan kudu ono rasan-rasan apik. Oh alah Mas Bambang gak mulai-mulai Mas. Aku wis kangen lho ambek sampean. Mas Bambang. kula nuwun. Sapa iku? Adik kurang-kurang ajar aku gak ana bojoku lho. Ngono sangkan aku wong geleman aja adik. Kula nuwun. Aku Dik bojomu. Sapa? Bambang Irawan. Loh, Mas Bambang. Aku Dik sing teko. Mas Bambang. Sampeyan mulih, Mas. Iso mulih, Dik. Sampeyan gak kangen ambek anak sampeyan, Mas. Ampun rek. Sayang, Mas, sayang. Mau amburang sikilmu gak karuan. Aja, Mbak. Iki lho, Mas. Sampeyan kan wis duwe gak tau mulih. Mangkane Dik aku bendino mulih iku ipen-ipenen karo anakku. Ipen-ipen ambek anakmu. Iya duwe anak soalnya Nek Dik. sampeyan gak kangen ambek aku blas, Mas. Yo kangen. Nek kangen aku perkosaan, Mas. Gendeng aku niku. Cuma sing penting aku mulih ngene lho, Dik. Kon nek kenek tak jung sarana genah. Sampeyan mulih kayak kaya aku sing akeh, Mas. Ora, Dik. Aku nang luar iku bangkrut, Dik. Terus terang ya. Iya. Lah terus mulih kate. Ngene, aku mulih terus terang kon awakmu. Sawah iku lak isik lho. Wis sik, Mas. Iku Dik tak dole, tak gawene rabi. Sawah. Aku kepin wayuh, Dik. Sawah tak Apa? dol. Aku kepin wayuh. Sampeyan kate wayuh, Mas. Sawah iku sampeyan dol, Mas. Iya. Aja ngawur, Mas. Loh. Iku tinggalane bapak goblok. Wis ngene lho, oleh ta iga. Ngene lho, Mas. Sampeyan iki nyambut gawe wis gak oleh dhuwit mulih-mulih kate dodol sawah. Yo gak tak iloni sih, Mas. Wis ngene lho. Ojo, Mas.
Ojo. Oleh tagak. Ojo. Wong aku iki bojomu lho. Ojo, Mas. Aku kepingin wae. Ojo, Mas. Oleh tagak. Ojo, Mas. Apa ojo? Oleh Ojo, tagak. Mas. Aku gak ojo, Mas. Oleh tagak. Oleh tagak. Wah, ngene jare mang pengin nyambut gawe saiki. Ah, wis. Kok ngarepe omahe wong-wong aku mbok ajar sangat aku kalahan ambek kon. Ayo kon sing dadi wedok. Aku sing lanang. Bosok kon kok. Nek kalau ganden. Sini gandene aku. Kate mbok gawe nuthuk kentongan ah ganden. Ayo nuthuk ndiasmu iku. Ayo nang sing wedok ngomong. Iya. Walah rek, kaya aku iki susah gak karu-karuan. Duwe bojo ganteng gak tau sapa omah. Jare pamit nang luar negeri tapi saiki gak mule. Apa gak kepikiran anake? Padahal aku ya mbobot. Terus ngene iki mangan sak bendinane iki ya aku golek-golek dhewe. Dik, aku sing mulih, Dik. Loh, Endang penisilin. loh. Aku mulih, Dik. Iki suarane Mas Bambang Irawan kowe. Lho iya, Dik. Aku sing mulih. Oh, iya iya. Hai. Lho Mas, sampean iki mulai kok hai-hai lapo? Masuk angin mendem goblok. Oh, Iki mendem. gambaran mendem kok ditakoki wae. Kok takkan dadak giyek kalau kulino mendem. Ngene lho Mas. Sampeyan niku wis nyambut gawe ado, gak tau eling bojo, gak tau eling anak. Kok mulai senengane mendem-mendeman iki ya apa sih, Mas? Dek, endang penisilin. Iya, Aku Mas. mulai mabuk, Dek. Iya, iya. Terus saiki ngene. heeh. Aku njaluk duit tak gawe tuku arak nang Kocuk, Dek. Lho alah Mas, ngene lho. Sarene sampeyan iki bojoku masih mendem njaluk arak, ya tak tukokno, Mas. Aku njaluk duit sing akeh, Dek. Tak kei, Mas, gak apa-apa jenenge bojo. Aku njaluk duit, Dek. Tak kei. Gak apa-apa, sampean bojoku, misale gak tak kei terus sampean njaluk sapa, Aku Mas? njaluk duit mulai iki. Tak kei, tak Kok kei, kei? tak kei. Lah kapan aku nutuk kon? Hancur Ngene. Repot kon niku. Mang jare njaluk di repot apane kok kon aku ben males kon gak kenek. wis salamu dhewe. Kon niku cocok. Wis ngene lho, Cok. Apa Os? Awak dhewe iki kan gawe pelajaran. Heeh. Umpama ndahe fragmen gawe drama sing apik aja sosok pelecehan. Mulai pelecehan ada vitamin dari Pulau Jawa. Vitamin. Masalah Us, Heeh. ada seorang wanita yang cantik iki lek diibaratno Us. Heeh. Umpama buah gedang susu Us. Gedang Ilang susu. gedange karek susune. Kon niku kok mblakrak omonganmu. Gedang susu ngono, gedang susu lha Kon apa? lho gedang susu? Heeh. Gedang susu iku lak kuning. Kuning. Umpama dionceki jerone kan tetep kuning. Kuning. Si oncekno dilus. Kendeng aku niku. Once-once ditempeling wong arek donceki. Lek iki tak delok tak sawang-sawang koyo cara praene Us. Dedek piadake koyo pemain drama Cina. Oh iya. CEO iku lho sing drama CEO sing Oh iya iya. nyamar iku. Heeh. Iki sing biasa dadi wong melarat tuh dadi wong sugih ngene kok, Us. Oh iya iya. Hai. Wah. Nyawa kan nyapa basa Cina kuwi. Iya. Oh iya. Hai. Hai. Hancua. Opo hancua iku? Hancua iku sapa jenengmu? Oh ngono ah. Iya iya. Pempeng Cia. Apa pepencah iku, Cok? Omahmu ndi? Oh, omahmu ndi? Karo kaya Cina. Mau tadi. Karo mlan aku iki takon awakmu. Kare wong tadi pati. Ucok iku ngawur. Lali lo laleng cungceng. Apa iku, Cok? Omahmu nggo gedhek pancet tangu. Oh, bahasa Cina ngono rek. Gosip ta. Kok ana Napa iku? ana wonge iki ya. Oh. Kira-kira iki nek endi wong kalasane ya kaya ngene sepi. Lho dibayaya ayu ya dumu matane. Kon iku aja ngono lah, Cok. Kok merinding saya aku suwe-suwe Oh. iki. Nih, rumah samuku hantu ta. Paling Sampeyan aja atik medeni aku. Sampeyan nek ngomong yo madhepo nang aku. Madhepo apa? kon iso ngadep awakmu kok arek cilik kok kon ngadepi lho. Kemis malam jemuah iku lho jek meneh. Ayo tak kuduno. Ndokon kowe ta. Lho. Kudu rene. Arek iki sesuwe tak adahi tak cemplung sumur beji temen arek iki kok. Lho, Pengin gudo iku lho Yurinio. Oh. Ayo kenalan.
Rumang sama aku demit takon golek iku kon. Nek aku di sini sayang. Modele. Sopo sampean? Lho. Ya apa sih arek iki? Kan karo aku. Mbok yo aja sok kenal. Pengen kenalan mbok yo sing apik aja gepak Oh, sing apik kenalan niku. Elek ngene iki aku yo jek duwe bapak. Kenalan niku sing apik, Cok. Masalah kon lali tadi ambek aku. Lah ya apa? Wong jeneng aku ora tau petuk awakmu. Lah kon biyen tau tak gendakno nggo groyong iko. Kok iso aku tau gendak-gendakan nek awakmu? Ketemu pirang perkara. Mosok lali. Sing situ dilokno karo mari. Awakmu yo wis tuwa, yo ngerti tata krama. Sepuro. Mangkakno tang mangkakno. Nek kate nggodho arek wedok iku mbok yo ditata dhisik. Brai sing ganteng. Wong lanang kok iso gawe daster kaya ngono. Kawani teko mburi teko ngarep. Teko ngarep. Lapo maksud tak teko mburi. Dadi lanang yo sewani. Kok cek kurang ajari. Rumangsamu aku wong wedok ijen awak gak wani karo awak-awakmu. Ora wani karo awak-awakmu. Lho, Aja ngono cak. aku yo gak wani-wani. Dadi wong lanang ku mbok ya sing sejati. Sing kenek dadi panutan. Aja sok nggodho wong wedok nang tengah dalan kaya ngene. Cek diajeni wong wedok cak ngene iki atiku ya saya lara lho cak. Awakmu ku talokno. Rene. Kok cek glani manasno atiku lho cak. Apa? Awakmu bolak-balik ket mang kok pengen ndelok kon demok. Galapa-lapa apa? Galapa-lapa apa? Ya kenalan ku ya sing apik. Aja sok tenggantengan. Lapo? Iki babak penak kok. Lah kesalamu kene kon tutup, kok kene kon tutup. Aku yo cari yang lain dong. Kosok. Oh, niku ngene. Cak. Ngene iki aku disawang wong segonong disangkno wong wedok murahan. Tapi mboten, Pak. Bu, kula niki wong wedok sae. Mboten sok murahan. Lah kemayumu ku lho aja ngono nemen kon. Kaya pancene awakmu ayo. tutup aku kaya wong nakal. Padahal kula mboten cilik. Ayo. Kula niki sok. Napa? Mbok. Nggih, ngapunten nggih Bu. Iki wong nggih tiyang kalih. Kudhok tapi kula. Kok niku Bare imanku Wati Imron iki berbahaya. Ya sungguhmu ta, Cak. Iki kene ku akeh kenal aku, Cak. Loh, krungu akon. Balik lawak umrah. nggodho arek saenake. Awakmu ambek Pak Polo Gale kenal? Raket, Cak. Lo termasuk teman dekat. Misanan. Lo misanan teko bapakmu, Gak, teko mbahmu. ora Lah misanan teko sapa? jek kalit pisan iki. Oh, asu kon. Kon ro wonge Pak Polo Gale. Mau wado endi Polo? Ganteng gede dukur. Ero kon. Wak gale sih. Masalah ero tadi. Gak. Wah, anjing. Kon lek niate kenal yo kenal, lek gak kenal aja kemenyek. Oh, Nanti to wonge, Cak, aku ya dikenalno. kenalo. Iki wong iki lho. Apa-apa lho. Rin bojomu ndi? Pala lo, iki lho goleki muli lho. Kon niku lho. Aja ngono. Bengok-bengok. Ini aku ya wong wedok aja ditawak-tawakno. Ora kok wedok tak kenalno Dik syukur bagi Wak Polo Rin terus nyawer awakmu lah ngono sih. Ora, Cak. Cak. Wong kono ora opone, wong kowe mau wis pesen aku cak kok kandhane polone kok nyawer aku lah ngono mang. Ya aja kaya ngono to, Cak. Lho wonge mule be. Cak, aku mbok kenalno kanca sampean iki, Pak. Kenal ambek curut iki ta. Aku tak wasno ket mangkel.
kon kebimbang. Ya kenalono be konsir. Oleh ta, Cak? Oleh. Ul kenalono Us. Wis ta, Kon- sampe Cak Ucok iku ta? Heh? Oh, Sampe niku Cak Ucok sih. Iya kon kon. Berarti aku gak panggil. Masalah gak manggil kon. Gak. Lah apa sampe kok nggih daster kaya ngene iki? Lah iya lah apa ya? Ya coba Lah, yang kan oh niku. Ceplon, Cok. Maca iku ya sing ganteng, Eh, sing ngono. gagah. Tibake sampean gak lali karo aku ya. Gendeng kok niku. Aja kaya Oh, ngono. aja ngomong sing aneh-aneh ta. Aku ya butuh sampean kenalno karo kanca sampean. Wis adik, butuh kenalono dhewe ngono lho. Loh. Asu kon. Modelmu kaya arek ABG cocok. Cak, cek umur 18. Apamu umur 18. Punjule. Wong kon wis gak tau nganak ngono saiki. Kenalno Dik Usman. Aku Mulyati, Oh Cak. iya, Dik. Cak, Heeh. Wis salah tangan iki lho. Ngene kon niku. Oh salamane gelani suwene. jenenge wong pingin kenalan. Masih pingin ya pingin tapi ya gak suwe-suwe salamane ku lho. Alah padune kon kepingin. Ora kok mergo ora trimo, kon nek suwe-suwe akhirnya merangsang berbahaya. Wah. Kon niku pikiramu ngono tok iku apa, Cok? Heeh. Ya sepurane sing aku. Awas Iya, tangane. Lho alah, Gak ora ono gange, Cak. ono gange, Cok. Sepurane ya, Cak ya. Iya, Dik. Aku wong wedok ngawiti. Heeh. Gak apa-apa, Dik. Masih wong lanang ku ya kepengin ngawiti, tapi aku sukan. Le. Gak Das pantes kok. nang rapi ngono. lho. Iya lah iya iki, Cok. kon Sawen niku. kon. Sampeyan gelem ta, Cak? Loh, wis sepurane aku bukan gak gelem. Cuma sampean ro kadaku ngono sampean nek seneng aku ya tak tampa. Lho, senengku sampeyan trimo, Cak. Mm-mm. Lah aku ya matur Mul. suwun, Cak. Heeh. Lah apa sih kon ambek mbok ambek aku wae. Lho ngono. Mau sampean bojone kancaku, Kalo Cak. wedi ambek sulase kon. Nggih, Cak ya. Heeh. Ya. Sampeyan nek temen-temen tresno karo aku. Maksudmu ya apa, Dik? Ya aku jaluken nang wong tuwaku to, Cak. Oh, iya iya, beres, Dik. Wis nang ngene, heeh. Mulya nek gak engko sore menesuk aku tak nanggon sampean. Ya jane. Tak ngajak wong tuaku ya. Kok sore dinone dino enak, Cak. Ya kok sore ae. Le. Oh, iya, iya, wis. Dadak kok sore kate gak blonjo wong iki lho gak gablek dhuwit leren golek utangan cara nglamar. Kon Saiki niku mekar cok ngono. wayahe jedul. Oh, ro ah. Mekar iku lho wayahe jedul. Mul, kon iki ketuane tak kok urusan mekar barang. Aku ya krungu-krungu ngono. Oh krungu oh, kon gurung lunas ngono. Kok niku Ya wis, ngono, Cak, Cok. aku Iya. tak baju Yes, mulya, Dik, gampang. Engko tak rono aku. Le. Us, Apa sih, Dok? kon duwe donga apa usarek wedok iku mangko terus kan gelem kon. Ngene lho, Cok, wong gak mergo donga, gak mergo apa. Mergo apa? Wong dari hati ke hati ketimbul kecocokan. Oh, akhirnya seneng padha seneng. Seneng padha Lah seneng. terus awakmu kate nglamar arek wedok iku. Ngene lho, Cok, aku njaluk tolong karo awakmu ya. Jaluk tolong sing ya apa? Yo kon niku nang wong tuane Mulyati takokno rono. Gak Waran. nak jalukna tolong nang bapakmu sik, Us. Ngene lho, Nang Cok. Mbak Mulyati. Kon niku kancaku. Bapak kadane wis tuwa kok ngomong Lah, iya. tambah ngono lho. Berarti aku mbok kongkon jaluk mbok kongkon nang bapakmu. Mm-mm. Ngomong lek kon jaluk rabi kan jaluk dilamarno. Heeh, Ngono aku ah. ya ngono lho. Awakmu nglamaro wis nglamaro nang Bapak Mulyati waran nek aku seneng karo Mulyati ya. Aku tak kondo bapakmu dhisik, Us, lek ngelamar gak kondo lah bahaya. Oh iya, nang bapak dhisik omong Iya. ngono bapak ya. Ya aku tak rono ya. Ya wis Bapakmu. kondo bapak ya yo. Oh ngene, rezekine awak. Masih kenal-kenalan, buktine gak seneng ucok seneng aku. Loh, tapi aku eling ya. Bapak iku dublek. Ucok kata kandhani. Lah kok lak sida gegeran temen ucok karo bapak. Wah, pomong durung tak tututane nang omah. Kate dike ngomong kok dadak kemlebon. Alah. Judo gak duwe bojo.
duwe anak situk gak tau sapa omah kaya Usman. Ngene gak ngerti nek kapan bapak niki gak ono sing masakno. Umba-umba dhewe. Kora-kora dhewe, adang-adang dhewe. Gregeten. Kepengin masak. Jangan asem karepku mangan seger-seger. Ambakne wong gak iso masak kebacut. Bareng tak masak kates tak onceki kepengin jangan asem tak kalau asem. Tak pakai asem kira-kira 1 kilo. Tak godhog mateng tak pangan tak kacut. Ci asam uratku kumat. Lambung kena bacut anjene ya wong syukuran. Sing penting iku urip iku disyukuri. Ana kidung arumeksa wengi wong Jawa teka ayu luput ing lara luput ing lai kabeh jim setan datan purun paneluan tanono wani miwa penggawe ala gunane wong luput geni teman tirta maling adoh tan wani para ing mami tujuku nopan sirno wis tak wacakno senajan mok sak pupuh mantra weda jenenge wong Jawa cek dadi Jawa jawil eling karo kepentingane wong sing lali tak elingno tak jawil sing turu tak gugah supaya tangi aja sampai aku dadi wong Jawa sing jahil medakil sifatku dreng Kula nuwun aku masih awakku iki gak duwe bojo kula nuwun tapi aku iki duwe anak masih duwe anak ya ngono gak tau mulih kula nuwun gak ngersula wong kaya aku iki kula nuwun wong jenenge wong urip kula nuwun menungso gak tau nang omahe wong kate Jawa jawil anggitmu gendamu anggitmu pacarmu anggitmu gemonomu padha lanange cung lapokon kok ate jawe-jawe lah balik kula mulpun kula nuwun kula mendayo masih aku nggo omah ngene iki lho ya gak duwe bojo gak apa-apa tapi aja jawil kula niki lho tamu Wak Gus kula pun kula nuwun kok nek nangis aku ndang percaya gak percaya masih aku gak duwe bojo gak bojoku dhewe lha apa kon melok mbrebes mili lha apa kon melok nangis kula mboten nangisi bojoku tapi nangisi koyo mboten dobel sampeyan niku kok gak nantang aku kon kan iki jagelot mboten kok kula petik mendayo Wak Gus masih aku tuwek-tuwek ngene aduh bodoh kapok kon ayo aduh kapok kon masih aku wis tuwek ngene kon jek enom gagamu kaya ngono dumeh kon saiki oleh nggon penak kok penak ngendi nyatane kon saiki lali mbek aku moro-moro Jawa jawil lha Pak Dik sampean nggo kono mang aku wis kula nuwun aku iki lho mendayo masih aku nggo omah anakku gak tau mulih aku mentas nyukupi aku metas
bandani anakku. Masih kuyuran Genah-genahe karo pencolot lambemu kok. Yo babah, katene lapo. Apa, Us? Masih tak gawe ngene. Aku wis kandha bapakmu dibek kaya wong gendeng, Us. Lah aku wis kula nuwun kula lah nyecet sak karepe dhewe. Kejalan. Aja digandoli. Aja digandoli. Sing gandoli ku matamu ngono ah. Lah ini sawangane. Sepurane apa wis mikmu gawe Us? Nek rene ngejak gelut Sepurane, Cok. Kontrol dhewe kalau bapakmu kaya wong edan aku dicak geluk. Aja digandoli. Pak, Aja digandoli. Pak, Apa? kono iki lapo sih? Lah ya apa mau teko e? Cok, Teko ngene lho. kate ngene. Apa, Mangkel Us? aku. Masih aku mbak tuwek ngene gak apa-apa. Pak. Apa? Beno iki ngomong mbek sapa sih? Kok rame. Lah mangkel aku, teko-teko aku ditantang gelut e. Dijawal Jawil. Nang gelut iki sapa? Lho, masih aku nggo Ya Us, main jen Us. apa-apa. Kon mangko iso ngomong ambek bapakmu ya apa ceritane? Pak, Rika ngomong karo sapa? Rupami ku. Gelut mbek sapa? Lah iki mang arek iki. Iki sama. Kupinge nggo sikut tibake. Wah, iya Cok, ngene. Lali Cok om Apa? kandhani. Apa? Nek ngomong karo bapak iku. Lho sak karepku kon kate ngangkat kursi. Kate ngantem kursi aku. Us Ngomong. Lek kan bendo tak biacokane bapakmu Us jengkel aku. Ngomong nek ngomong karo bapak cidekno sikute. Oh, kok sikut? Iso ngomong. Oh, kate ngejare maneh. Gak wani. Cok, Apa kok? Lewat Dik aku koncone Usman, Pak Dik. ya apa? Krungu aja. Le, aku rene mang wis kula nuwun bolak-balik sampean kecebet kaya wong edan. Iya, Us. Lek kupinge nggo sikut tibae. Bapakmu iso Sepurane nek kon kancane Usman, tibak kon wis kula nuwun. wis, Pak Dik. Masih ngono aja mancu-mancu nang lihat kon wani-wani yo. Aja tok gak kanggo maneh. Le, gel to gel. Lho, ya ngono. Gel to gel. Le, gel. Apa nak? Kon eling ambek aku. Aku eling kon nak ucok sih. Lah ya kupingmu kok nggo sikut-sikut. Pak Bawa wis mati, kancamu wis matu. Iya. Lah terus kon kapan matimu? Oh, asu. Ngene lho, Gel. Anakmu iki lak wis gedhe njaluk rabi. Lah aku kate kon ngomong awakmu. Jaluk rabi. Heeh. Jaluk rabi. Heeh. Oh, nek jaluk rabi berarti aku waras pisan. Hah? Nek gelem rabi berarti aku waras. Oh, nek gelem rabi waras. Kopiku gak dublek. Lek anakmu gak gelem rabi kon pancet dublek. Iya. Wis aja rabi aja dublek terus, Us. Lho masih ngene katene lha aku, Aku gak apa-apa. Le. Aku saiki mulai gak Kon sida apa-apa. ngeropel tagak. Sida ngeropel tagak. kebacut kon. Kok jam 11 mudhun sampai Yameni. Cok, Ya. Bojomu calon bojomu celuken. Dik, Ngene lho, Gel. Wis Wis gak gak bapak dublek kepengin. Aku njaluk sepuro sing Iya. akeh. Jane tak puas-puasno aku seneng main kok kene. Jenenge ya apa, 4 Gel? tahun yang lalu Heeh. aku lak main kok kene. Zamane ambek Kutrik barang Iya, almarhum zaman Kutrik, Kutrik lah. almarhum Kentes, terus almarhum Togel. Golong. sepurane Dik. Lho. Iki mengaku kon uco nembung bapak dhisik. Lah malah gak tak waran nek bapak iku dengkek. Uco geweger karo bapak. Ya iki Dik bapakku. Sungkem bapak moro tuwa. Hati-hati nak. Hati-hati lan apa? Nek lehmu sungkem iku kendeken. Nenek bilang berbahaya. Dereng nyenggol blas. Saya ngene. Kok ero kon? Aja ngono ta. Aku saiki ngene nak. Ya apa, Pak? Lekku aku dublek. Iya, Pak. Iki sebab mikirno anakku situ gak tau mulai tak kon rabi gak gelem, tak kon nunggu omah ngenteni wong tuane wedok. Lah niku, Bapak. Kula niki calone bojone Cak Usman. Lah. Ro. Oh dadi awakmu calone bojone Iki Usman. jane tarabi lho, Pak. Lho nek ngono alhamdulillah. Awake dhewe ngene rek. Rek niki katene awake dhewe tetep eling nang panjenengane swargi Pak Sampuri. Pak Sampuri termasuk Rene wis legenda almarhum. Ayo diwacakno Fatihah. Ya iku termasuk legenda ludruk Jombang. Iya. Biyen yo kondang ludruke masa baru. Didongakno muga-muga jembar kubure padang lakune Amin. disepuro dosane Amin. diterima sekabeh amale. Amin. Sebab gak ono wong lucu gak kaya Pak Sampuri, Heeh. gak ono wong wewah
apa jenenge bar Braham nek cara Iya. nggonku iku gak kaya Pak Sampuri. Aja kuwatir. Supaya oleh ridane Gusti Allah, oleh pendungane wong kene kabeh kon tetep tak rabekno, tapi ayo diwacakno Fatihah, muga-muga iso ketombo, ya. Ila hadiratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati wa alil baitil kiram al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta khususon ila arwahi Bapak Sampuri Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kon tetep tak rabekno, Nggih, Pak. surat-surate diurusi, Nggih, aku tak Gel. kencek terop karo son. Oh, ngoten. Ana kekurangane aku njaluk pangapura ya. Cak Togel, Cak Usman ambek Mbak Mul. Iya. Alhamdulillah bengi iki awak dhewe pentas bersama dengan Margo Budaya Cok. segunung dalam rangka sedekah bumi atau ruwah dusun. Ruwah dusun. Dan alhamdulillah dengan adanya ruwah dusun segunung iki muga-muga masyarakat segunung dilindungi dening Gusti Allah. Bumi segunung iso dadi bumi sing gemari palo jinawi, Amin. tata tentrem karta raharja. Baldatun thayyibatun warabun ghafur. Sebab iki mas senajan titik wis tak wacakno mantra wedok. Iya, iya. Muga paring selamat ya. Lah saiki awake dhewe njaluk pendungane dulur-dulur kene Iya, Cak. kabeh. Iya, Cak. Muga-muga marga budaya tetap jaya. Yo. Bakaten kala wau derek-derek kula sedaya. Pasukatan saking kita arupi seni campur sari marga budaya kang mijil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng dalu sugeng pepanggen malih sanes wedal. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun.